apa putih? Pangananku ki pastel ketembian iki. Kok ngene iki krem. Heeh. Iki coklat iki, kok ngene iki? Iki coklat. Heeh. Heeh. Lah jare warna-warnane anu ngenjang sindene kebayake ngagem warna krem nggih ngono. Ya wis to, aku dadine nganggo krem to. Coklat iki saka iki wae lho tanganku iki lho wong ya coklat. Oke. Nek susune? Heh? Nek susune? Iki ki nek saya munggah rono ki putih ya. Iki ki mergo kena sinar matahari iki lho. Wengi-wengi kene matahari. Gak aku nek saru-saru. Ora saru, Pak. Apa? Kuwi kesehatan e. Kesehatan. Mulane kuwi apa panganan to? Lah ya awake dhewe enek ki mergo ngono kuwi lho. Sembandun ning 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 nong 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 peka kendere peka matur nuwun iki mau wah kayon iki ya dasare nek kayon iki kayon kualitas tinggi tenan tinggi tenan iki prodo masalahe ayon kembar loro iki prodo Mas. Dadi nek prodo Mas iki sisteme ora ditus malah apik. Nek dijus malah warnane dadi ora ketok nek prodo. Lah dadi ora ditus ya dadi wah ning mata nyulape kae. Nek ora nggo kacamata riben wis tak copot wis. Malah kaya bergodo aku nganggo. Ora apa-apa. Jatel. Matur nuwun. Saderengipun kula atur ulun salam kula nuwun. Eh ya iki gara-gara sore ra masalah. Jam 1 wis lekas gara-gara malah ora apa-apa malahane kok. Matur nuwun ku tekan jam 2 terus jam 3 tancep kayon. Wis sinden-sinden do seneng. Ning kene iki yo jagani apa jenenge penonton jagani sing nanggap malam ini ya mu kowe jam 12 wis turu kok arep jam 4 nembung jam 3 nggih ulun salam kula nuwun wonten ing padukuhan Ngelampar kelurahan Wiladeg kapanewon Karangmojo nggih
Nderek Gladiwano wonten ing mriki nimbali petruk sak rombongan matur sembah nuwun. Keparang metruk wonten ing mriki kanthi adicara nggih menika Reoni paguyuban Sumber Tirta padukuhan Ngelampar nggih sembah nuwun. Matur sembah nuwun dhumateng sedaya para warga ing Pradisan menapa dene para warga ing mapan ing perantauan keng dalu punika. Kundur sedaya wonten rumah kampung nggih menika wonten ing padukuhan Ngelampar matur sembah nuwun. Wonten ing mriki menika wonten situs utawi destinasi wisata religi saged untuk pokoknya sarana ketenangan dan bus pokoknya multifungsional untuk rekreasi, piknik dan sebagainya sangat nyaman. Nah menika wonten sebelah mriku-niku nggih menika pun Umbul Banteng menika. Alhamdulillah saged ngrasaken ngalap berkah wonten ing mriki matur sembah nuwun sanget. Sedaya menika menawi tanpa para warga ing mriki tartu mboten saged nimbali petruk sarombongane matur sembah nuwun. Sampun kemareng nimbali petruk sarombongan Ansor Laras. Menika napa ripun? Ansor Laras menika ugi campuran saking Sukonedo Group. Dados anggere wis krungu wong liwat sego ngoten niku wis wetenge wis teng krucuk. Matur nuwun. Ning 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 dadadeng. Dadadeng. Kino tenggoteng tansah bisa lelati. Yo kula nuwun aku yo dayah. Oh iya, Ceng. Iya. Tru, iki acarane apa, Tru? Reoni paguyuban Sumber Tirta Padukuhan Ngelampar. Weh, ngono iya. Iki ora ming ngomongke sak dusun ora, ning yo iki kanggo kabeh. Wah, ngono iya. Iki paguyuban iki yo oke sing nang perantauan. Oh, ngono iya. Bengi iki kondur kabeh eh alhamdulillah nderek mangayu bagyo. Awet sampun keleksanan nggih menika nglampahi reoni utawi temu kangen ya. Mika paguyuban Sumber Tirta ya alhamdulillah ya, Tru. Eh melu seneng iso ngregengke kene ayo. Muga-muga para warga ya do seneng ya, Tru. Iya. Sok nanggap neh ya ngono ya. Pokoknya yang gerbe sekono dana seko wargo sedulur perantauan wes pokoknya ojo khawatir ora khawatir ya pokoknya kabeh genah kasembatan ya. Matur nuwun kanggo penjarane Bapak Dukuh Bapak Dukuh kalau wau wae matur sembah nuwun sedaya ingkang sampun cuma wis wonten ing mriki menika pancen estu luar biasa kanggenipun kula sak rombongan ya. Ora ana kurangi ya, Reng. Ora ana.
pokoknya makaryo bareng, guyon bareng, guyu bareng, seneng bareng, yo. Narap do merengut merengut, yo karepmu. Yo. Ngono kuwi tergantung mood dan suasana hati kok. Yo. Nek kaya aku ya neng kene ansor laras ki yo ayo guyon bareng. Terus seneng bareng, sing pokoknya wis seneng-seneng bae rupian-rupian. Saru-saru ramas sing kuwi nggo ngraketke pas seduluran ya. Sing penting ya gur sekedar apa gojekan, humor dan sebagainya ya terus iya ngono. Mergo iki keluarga. Iya, iki omahe awake dhewe. Mulane ya kudu tansah dijogo pas sedulurane. Iya. Nama baiknya ya semono uga. Iya, aja malah diteh-teh. Iya. Bener kuwi. Lah kok mundak ana sing nyengguh kuwi kae wong ansor laras ngene. Wah, sing kene sapa? Ya ora wrungo aku karo kowe. Ha iya. Mulane ya awake dhewe kudu tansah jaga terus dielike siji lan sijine saling mengingatkan ayo dicak sing apik-apik. Iya. Nek ora gelem dicak apik-apik, kepiye carane ben supaya ne apik ditempile apa kepiye apa-apa. Iya. Ayo ora apa-apa to. Sekali-kali gunake hukume Mas Sulis jaman dhisik. Iya. Dhewek wis kangen ngantemi wong ya. Ya ora apa-apa. Kudu sing wingit ngono kuwi kok cenan. Ha iya. Menggo negesi iki kudu sing ngono kuwi. Iya. Ning iki cengelku gatel coklat semut lho. Ora apa-apa. Semut sing ngentup aja neten. Bar ngentup terus mati ya. Ninggal entup ya ora apa-apa. Nderek mangan yo bagi aja Tru. Iya. Wis pokoke idem karo apa sing tak aturake mau ya. Iki kare awake dhewe kare mono suka rupian-rupian seneng-seneng bareng para warga karo kanca-kanca ansur laras Bu ya. Iki ana sinden cacahe nggawa pira? Iki sindene nggawa 1 2 3 4 5 6 7. 14 ya. 7 ping 3 kok 14. 7 ping 3 ki ya 21 Bu ya. Lah ya mulane oke tenan Tru, oke tenan. Wis pokoke kanti jejer-jejer ngisor dhuwur kiwa tengen pokoke. Oke tenan. Iya. Kudu ngono. Kae sing pojok kidul dhewe kana kae asmane Bu Liliawati. Wo ngono ya, Dokter Anda Liliawati. Wo. Dosen Tru, dosen. Nek kowe lak ming dus, iya ora apa-apa. Dus de. Iya, Dokter Anda Liliawati, ya. Terus sing lore kuwi Bu Tarni, Bu Warasutarni, ya. Saka Nglipar. Wo rek Bu Dokter Anda Liliawati, kae ya saka Nglipar ning Widalem ning Prambanan. Wo rek ngono ya. Cerak karo Candi Prambanan, ya cerak kaya. Terus lore kuwi Mbak Yoga Purnamasari. Wo, ya. Sapa kuwi? Kuwi garwane Mr. Bean. Ditakoni sinten asmane Mas Bean. Garwane Mas Moko, garwane Pak Moko iya. Kuwi asline ngendi? Tanjung Sari kono ning Widalem meneng Magelang. Wo ngono ya mulo mane pelate AB tadi AA. Ngono ya iya. Ora apa-apa. Pelate AA. Ya terus lare kuwi to. Lare kuwi ana ngantuk iki wong. Iki wong ora tau lara. Tenane iya. Wong energik over gerake hiperaktif. Mbak Meyana Saraswati Meyana. Ate diwalik-walik ayo men. Iki mesti lahire bulan Juli. Oh Agustus ta. 17 Agustus. Ya iya ta. Saka Ndlingo Bantul. Wo garwane Mas Nanang ayo. Ya kuwi to. Lare Tru, lare ana wae iki. Sinden kenro iki.
bahaya. Wong ngati-ati nek arep kuwi dikuoplok. Puah. Nganggo apa? Ngopo-opo kena. Sikil, wah sing paling medeni sikile nek kuwi. Wong nganggo wis plok ngoder. Wong aku tak kaya jebule. Iya. Mbak Via Seka Patuk. Gua ngono, kuwi gawane sapa? Gawane dhewe teke rono-rono ki dhewe. Mula ya tak arani sinden gendros ora wedi apa-apa nek kuwi. Sing diwedeni mung angsuran nek. Eh ya ora apa-apa waton lancar terus. Ya iya tamen. Terus lare, Tru? Lare iki Mbak Anggi Widya. Wow. Mbak Anggi Widya saka Serpeng Semanu. Ora ngono. Iya. Kuwi gawane sapa? Gawane sapa-sapa? Kok gawane sapa-sapa? Gawane dhewe ta? Iya gawane dhewe. Terus sing lar dhewe, kuwi ora usah takonke. Kena gawanku nek kuwi ya ora apa-apa. Iya. Wis kenal kenal kabeh. Iya ora apa-apa. Iya. Ning bengi iki ana sing bleret. Sapa? Mas Gale. Dhe darah rendah. Ya mergane kelangenane sengkerane ora mangkat. Lah ngapa ora mangkat? Lah bojone wayangan dhewe mosok arep ditinggal. Oh Pak Warisa ya wayangan. Ki Warisa ya ngasto mbeng iki. Wah ngono ya. Kaya ning endi ning Bung Sritan pun endi ya kae? Oh ning Ngalang. Ya. Heeh, wis ngadina ya, Tru. Ya muga sukses Purwo Manjolan Wusana. Iya. Sing disuwun ngono. Heeh, ora ana alangan siji apa-apa. Pokoke ya pokoke nyambut gawe bareng, seneng bareng, guyon bareng, humor bareng, lucu bareng, saru bareng. Oh ya, aja nek kuwi dhewe-dhewe wae nek kuwi. Ya aja, Ding. Iya. Ayo ngaturke lelagon, Tru. Ya. Ki mawon apa mundutan, rewel. Rewel. Ngene salah ngono salah. Ngono kae. Ya wis pokoke sing ngono kae. Ayo mie udah dicekel. Diangkat mie. Dijunjung. Ki mau pamundutan rewel wis nyawer mambengi, Tru. Oh iya, ini agak iso dipinangkan di saiki ya karena faktor waktu ya, Tru. Iya. Ora apa-apa, ora masalah. Ndek ora kudu. Ayo di goleki catetane. Werel karo rewel. Mama
diatur ke ya tro. Iya. Rewel ngene salah ngono salah. Rewel. Piye-piye mesti salah. Rewel. Meneng salah ngomong salah. Rewel kuwi watuke wong wedo. Iya. Meneng salah, ngomong yo salah. Lah kowe kan ngopo? Lah karepmu nek kuwi wae. Ah iya. Wis diaturke ya tro. Iya. Gue ngenggar ke penggalih iya iki wis diatur ke rewel saka pamundutan saka derek paguyuban riok kulon praga mau iya jane iki lir njaluk wis mambengi ning yo ora apa-apa tenangane ya saiki ora apa-apa iya iki mau ana apa tro apa iki jenenge request wo request apa iki mau salah sing siji ki lur apa ta iki mau ana sing njaluk jineman. Wo jineman ya. Iki jineman iki diaturke kanggo ngresane para warga ngelampar wilate kene. Wo ngono ya. Jinemane apa tro? Iki jinemane sing pelok-pelok. Wo ngono ya. Sing ngaturke sapa? Bu Dr. Anda Liliawati. Wo ya. Sing penting pelok mbuh perkarane arep jineman apa wae monggo ya sing apik-apik ya tru apik ya arep pelok barang arep pelok nem monggo oh jineman Sarkara wiwit ayo kimpul lekas maka Bu Liliawati sekedap ngentosi gambangipun Mas Dan wo anu oh mindah anu kok ya mindah bonggole Pak wilah wilahe iya enggak Pak Disumar ngatos-atos mawon mboten sah cepet-cepet benalon mboten sah kemrungsing anje sabar mawon oh langke kok ya santai pokoknya kunci dari semua adalah kesabaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya wong sabar kasih Gusti ya nah sampun deal sampun oh nggih moga pungun Mega iki terus katulur berasan yo ninggar dasare sing nembang buli ya iya terus jinemane jiman calkala iya sarkara sarkara ya wis genah ngelenes iya aga bu sak nyata wis enggak ne sing keri mau iya matruk watone tansah kepethuk oh iya matruk watone tansah kepenuh kepethuk iya kepethuk kepenrong tansah mesem anggur
wis diaturke ayo jintenan jineman heeh jineman ya diaturke mugi katampi sira pang libur ya iki mah oke banget ya pamundutan sing mlebu ya ana sing njaluk apa dadi ati jeneng gula ya dadi ati wis dipinangkani mau ya liyane genti lah ya lewong ya ana sing njaluk oh ya muji wet ya la iki aku tak ngrungokno sapa kuwi satresna ya sapa sing anu mbak yuku sing paling gendro dhewe ya seragame putih dhewe liyane coklat mergo ya kesuwen ning nggon panasan heh kuwi ya bintang tamu sepati mas ngadek menan selamat pagi mbak. Ya selamat pagi. Oh kok benak ke sih. Nah ini aku mau baris kok kamar mandi ini loh. Wah nah ya. Ojo ketak. Ojo kemedunan. Engkau nek. Ojo kemedunan tenan ini. Bahaya. Wes semuanya wes men. Wes men. Wes ngono wes apa-apa. Iki jenenge aku sing pertumbuhane cepat. Oh iya. Saya dhuwur nyelot dhuwur kowe. Lah nggih saya dhuwur iki kebayake ya saya kecilien. Iya. Ora ya dasare trajangan gentro nek ngono kowe. Ora ngono kowe tak. Lah salahe sapa milih warna iki? Hah? Nek warnane kebayake pink ngono nggone aku anyar. Apa iya? Heeh. Ana pirang setel. Ya siji mingan tuku ki siji-siji wae anger dipepaki. Tak kira arep apa iki nggo sindir-sindir seragam ngono. Ya sesuk ya. Ya. Dongakno. Rezeki ku oke. Mbok oke. Iki jane kebayake jenengan ki ora coklat. Iki ki krem aku ki jaman biyen TK kuwi mau warnai lho. Mboah terus. Aku ki juara lomba lukis tingkat nasional. Oh ampun. Loh. TK kuwi aku. TK. TK iso tekan nasional. Kuwi aku ora ngapusi, tenan. Tenan. Iki ki kok ngene iki krem. Iki krem apa putih? Pangananku ki pastel ket mbiyen iki. Kok ngene iki krem. Iki coklat iki, kok ngene iki? Iki coklat. Lah jare wara-warane anu ngenjang sindene kebayake ngagem warna krem nggih ngono. Ya wis to, aku dadine nganggo krem to. Coklat iki saka iki wae lho tanganku iki lho wong ya coklat. Kek nek susune? Heh. Ya ora ngerti aku nek kuwi. Takono bojoku. Walah lah tak ngelengke kan coklate saka tangan kuwi. Lah iya. Nek susune iki ki nek saya munggah rono ki putih ya. Iki ki mergo kena sinar matahari ki lho. Wengi-wengi kene matahari. Rasa ngeyel wis kono ki wae nggih. Selamat pagi. Selamat pagi Mbak Via. Bagaimana kabarnya? Kabar baik. Alhamdulillah. Tenan ora? Tenan. Kalau ya gane kalau. Wih, kau no seng disengker, yo gane soal. Lah? Yo no. Wes, seng kui to? Eh? Seng endi? Seng endi to? Oh, seng ngegong. Oh, seng ngegong. Niki yang ten panjumunan apa mas? Iki no. Dek. Anu Mbak. Wisa tresna. Lah sinten sing nyuwun? Hah? Sing nyuwun sinten? Kula. Lah kuwi iki wingi rumahku requestan kuwi. Wah ya tak requestke genti kok. Gak aku. Nganggo bawa ya, Mbak.
bawa apa? Ya bawa apa lah? Asmara ndono apa ya? Ya men ana lenyet-lenyet e. Iya. Men komplit. Men komplit ya ten dasare ya. Sinden multi talent. Niki ngapunten nggih radi flu, mengke nek rada pripun ngoten nyuwun pangapunten. Wah, padha aku ya flu iki ya. Niki kintene sak menten niki flu sedanten nggih. Ngatos-atos nggih warga Karangmojo. Malah kaya menghimbau. Lho, panduan kesehatan. Sak niki seso-eso, Mbak. Jatara Sari Kaki Aja turu sore kaki kaki mpul ora ya. Kok kesusu banget agak. Kayak wis di ujung ae. Sandang kelama dinye karang lagi flu. Flu kaya apa ya? Men. Men lagi apa? Kowe iki opo-opo kok disaut to? Wah, aku ki opo sing tak memeane wong tak saut to. Mangko sing dimeme. Ayo. Anduk, anduk. Kurang anduk. Ya kok anduk. Wong malik sabar narimo sing ngempul madang
Tempone enak urung? Iya wis, engko banter titik. Kok milih? Kempo langgar kene iki modir. Sengkak kiyu. Sengkak kiyu. Pucat. Wis lengguyu. Pucat ae wong. Iki nanti kau nyorum ke, malah kau jampe ke. Lampumu api lek. Oh ya, iki jenenge rum. Rum, mah kau yang ngerti-ngerti yo. Rum ki kamar ki. Lah iyo. Nah, iki tak pasang neng kamar gua mau neo. Kamar ku rong ono ya lek. Eh? Kamar ku rong ono. Ya neng ono ya wes. Tak kira rek nyilihi popi ya ngono lo. Ora to? Ora. Nenek nyewake ojo aku. Lah ora terganggu nek nganggo ngono kuwi. Ora. Aku nek nyewake ojo aku tak tunggu ning njaba wae. Eh ya wis. Aku ya ora rek melu-melu nganggo kok ngono kuwi. Ora. Ngono aku wis cukup petengan wae wis. Oh iya. Kuwi mana HP kok. Bu pungkasan Oh,
kuwi jalan pikire kimpul lepar kowe disuwekke. Ngaku kowe le. Eh lah nek kancaku kono kae iki nek musike tuk-tuk. Lah iya ngono kuwi ngono kuwi iki. Lah iya ning kimpul kuwi sengaja kuwi disuwekke men le. Ngono kuwi ya suwe. Ngene iki. Wah. Ngene iki. Ngono kuwi. Videonen pol, videonen. Gak wis pisan wae ndak tuman. Pol. Kae kudu disoteng kae. Ngono kuwe. Kae kudu disoteng lho kae. Ape kae? Pol, topi video ora. Dadi men ora kangelan malik HP. Aja dikira lho. Wes. Masuk nggih. Mahu. Pungkasane matur nuwun, Mbak. Mas kae langsung kebelet po. Sing agung. Langsung. Dieling-eling raine karo modele mau. Ngono kae mau. Aduh. Wes jar iki patenono iki. Nganti kaya ning karaokean ayo. Wis tresna wes ya. Iki anu wuyung, ya. Sing winangkani sapa? Men Mbak Sarsar, ya. Ayo Mbak Saras. Jumena anu jumeneng di sepati Mas. Hah? Pak Playon. Sekon jeding. Sekon jeding. Kayak Pak Sulis sih wis. Gak aku nek saru-saru. Ora saru, Pak. Apa? Kuwi kesehatan e. Kesehatan. Mulane kuwi apa panganan to? Ha yo awake dhewe enek ki mergo ngono kuwi lho. Kok sing jeneng ngono kuwi kok dibenci oleh awake dhewe ngono kuwi dadi ya ora apa-apa jane. Kok dibenci awake dhewe to iki. Ana pamunutan apa ana pamundutan Mbak Saras? Kenapa? Wuyung, sing seru sing cetha wuyung kok nek krungune nyidam sari. Anu wuyung dibawani ya. Wuyung. Dibawani. Gawa buku ra. Gawa buku ngepek. Iya kepekan kudu digawa terus. Ben bener kabeh. Sama nar datari.
Soro mlebu nggon jare. Masu. Nyemlangi ya. Coro wedok. Miti. Sayang kekerit mana. Enggak wadi. Wong kahanandang woyong ke taman loro asmoro duh wong mane swilangan songolan kale monggo sekalian nembang Pak Hadi mugi walas mrek kula monggo Pak Hadi jumeneng malih nembang kalih duet kalih Mbak Sarah kelarane loro ora kaya wong kang nandang uyo Mbak Sarsar.
di puspita ya mulane wi bajiger ngleleng kacamatanan barang ya ben ta ya niki suasana redup kok le ra ate ka rumah saku kok ha iya iki wingi ya ana anu e liwung ya men dipinangkane karo Mbak Yoga ayo Mbak Yoga Jumeno, anu Jumeneng. Seperti kanca-kanca. Dukun pijet nek ngono kuwi. Pasem. Ya kene tak pijete. Ya. Wani po? Pak Moko sik ya, Pak. Wani yang ngrorono Pak Moko. Engko lek dipraktekne nang omah ngono kae. Oh, apa? Anggere rek inovasi anyar terus praktekno. Iya no. Cileh gonku engko lak dingenekke. Terangane sok jileh. Heeh, ana liwung, Mbak. Langsung langsung mawon nggih. Bocok keluk. Ki aku ora ana kancane. Hah? Ya ngejak. Nek liwung penake bareng-bareng ya. Oh iya, kabeh wae ngajak ayo. Mega, Anzu. Mega kan ngadek kok sambat. Ke Anzu. Berlima, berlima. Si loro telu papat. Kalau rasa. Papat di. Ben boten ngantuk, Pak. Ayo. Hey, hey, hey. Ora-ora tumeh aku mau ngono njur aku dadi instruksi wae. Ya ora apa-apa dadi instruksi ngarep dhewe, ngarep dhewe. Mau senam dadi instruktur senam mau. kok instruksi to konstruksi kuwi. Enek ngene aku ki ya lulus e mbiyen. Konstruksi ya. Konstruksi bubrah wae piye. Konstruksi. Ak bangun pa kowe iki. Konsentrasi. Lho, opo sembarang-barang lah. Instruktur, heeh. Konstruksi. Inspektur. Raimu tablek semen. Men. Kae. Lah apa wis dikon? Kene wae menang bae lho. Heeh. Semangat tok Mas Kimpul iki. Dalang iki menang murbulan Mas Eso. Ayo Mas Kimpul lah saiki agi. Ngono. Sesuk-esuk, ndak pakon. Wis gak ora. Mana kendangnya lho, Mbak?
Matur nuwun sampun. Nyuwun pangapunten menawi kathah lepat enten kekirangan. Nggih. Kaya bintang tamu ta. Kan aku mau wis kondo, iki lho seragamku lho krem dhewe. Iya iya iya. Ya lumrah nek aku ngomong ngono kuwi. Jare coklat susu. Emoh. Susu coklat susu apa susu coklat? Sak karepmu ra ya ya. Laren. Ana. Sahene lah. Iki sih sore dong iki sih. Sak jula-juli utawa rujak jeruk ngono. Ya siji nah rujak jeruk. Sing bawa parjo. Oh ya. Awak krungu suarane. Oh ana. Ayo. Ayo monggo. Mas Parjo. Ya songo. Songo dong neng. Songo dong neng tengah lauk wong. Songo dong neng. Tengah lawang. Rajang iris suarane apik no apik tak iki lagi watuk aja sing nulari watuk sapa aku le malah dhisik aku eh. Oh yo yo ora sido aku. Ne. Aku sing nulari watuk. Kuwi bojone Bagong kuwi apa? Oh iya. Yo kawula race. Ro roja. Tan kendhel. Tan kendat tan sah cawe mu mu kita tiyo campi ru ru ya malam Mbah Waloyo jake kinajar jaro neng layah neng layah lambah-lambah kula kula awas jawa kok gede wonge arogonge lambah trasi tro eh Mr. Bin arep neng wingking ya ben ora suwe ora suwe bapak ngole wasapa thank you.
Niro kang poro prajurit lamun bisa samyo ayu plato katingune carita Andaliro sang Prabu Sasra Bawing Mas Mati Aran Pate Su Wanda Puan Nipun Tan kinelong tri prakoro guno Aya Puro nengkai